ngono kan yo lumayan. Beras malah oleh sekarung bawa makan. Lah kok malah gerak. Malah semper kabeh. Iso ikhlas ora maja. Alah, ning mah kowe tak pupu. Yo karan gedang mau dikukus kabeh. Kaya to ae. Gedung iki kan godhog. Iki kewane. Sapa? Gedung iki kan godhog jerae. Loro keceng piye ge malah selek jane iki. Haji. Kemana rubuke keceng topi jane yo. Kowe gedang nek oi kukus madang sedino. Biar jujuk banyo seteng wis padet. Karena saiki asem. Parek rong dino kaya balsam. Udah selirangnya jujuk banyo saat seret wis blek padet. Kalau selir wis heli balsam. Gue bunyi karena me atop. Jadi kok M1 loh? Orang M1. Apa beri? Orang.